Paham itu terus kulina nomai kulo pesen teng jenengan dewi Allah niku sing halal urip. Artinya sing urip untuk ridhani Allah niku sing uripe ambayina liyahlika man halaka ambayinatim wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridhani Allah iku sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning dunya kowe digawe urip ku ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yaslu alaihim ayatika wa yu'allimul kitab wa nubuwal saiki wong urip ora ro ayat-ayate pangeran. Ana udan deres pikirane alhamdulillah iso panen, ora ana udan ora panen. Sakjane nek Islam tenan ana udan iku bukti rahmate Allah. Ora ana udan ya bukti dijayane Allah. Ora pikiran pertama iku mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, masyaallah mate. Jadi Allah itu nomor telu kelas yang lain. Semoga nomor siji itu arep-arep udan yang sawah. Wedi panas ya, wedi sawah. Nah cara orang sing ulama tenan ini paling gak iya. Meskipun ras selalu mikir, ada udan bukti rahmatnya Allah. Ada panas bukti dijayani Allah. Maksudnya jari hikam nak ngandani. Mata aktoka asyadaka birroh. Wa mata mana'aka asyadaka kohroh. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik. Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dikjaya dan kamu lemah sehingga tidak bisa mengatur kehendak Allah. Fafikul dan huwa muta'arifun ilaika, di semua ini Allah memperkenalkan zatnya. Yaitu kue syukur utawa tawadu. Nak dikai syukur, nak radikai tawadu. Mestinya pas radikai kan Gusti manjen kula menungso. Manjen gadane jenengan, mboten jenengan sukani nggih hak jenengan manjen mboten gadan kula. Manjen kula dhaif Gusti kula lemah. Wis sesuk awak sakake dhewe. Wah. Wis ngono ae. Dadi kowe kok ditegir di butu ayu berarti Allah ngetokno api. Nek sing dibojo elek, Allah ngetokno dikjaya. Sampai wong sing duwe selera dipaksa makan yang tidak seleranya. Lah iki ajrane paham ya. Kaya kabeh sing ngaji niki rek di selera makan enak orang kaya kan. Di selera mobil mewah dipaksa numpak ontel alhamdulillah. Mergo roh dijayane Allah Subhanahu wa taala. Dadi mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka qah. Kalau Allah memberi kamu, Allah ingin memperkenalkan bahwa dirinya adalah zat yang baik. Kalau sedang tidak memberi, Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya adalah zat sing al-jabbarul mutakab. Enggak bisa diintervensi, enggak bisa diatur, enggak bisa dirayu. Kowe kudune bangga, alhamdulillah Gusti, engkau majen zat sing tos, enggak kena dirayu, enggak kena diintervensi. Kayaknya enggak lucu, saya makhluk kok mengintervensi Anda. Lah nek ngono wali tenan kowe. Jos tenan, para pangeran tenan. Ini aja ngene-ngene wae, ya ngene-ngene wae. Makome wis ngene-ngene. Ya ngene-ngene wae. Tapi tenang ae Bu Swargo fadole. Ora usah dileati Bu Swargo menapa. Fadole wong kira-kira lah ditelepono wae kok fadole napa. Jadi niku dawuh ulama-ulama sampean harus pegang ya kok kula suwon urip niku liyah lika man halaka ambaitatim wa yahya man hayya ambaitna. Lan sebagian ayat nyebut ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza ta'akum lima yuhyikum. Allah be rasul niku tujuane ngongkon rasul itu mengajak mereka berpikir yang menjadikan mereka hidup. Mesti hidup kowe urip ku roh kekuasaan Allah. Lah nek urip trimo nyon sewu iki basa kasare ulai kakal anami balum atul nak udan akeh seneng. Jadi ketek-ketek ra perlu metu ke alas mergo makanan tercukupi. Tapi nak pakan rata tercukupi pelayon. Terus wong nggak mati. Kenapa hewan satwa do keluar? Karena di sana ada makan. Mulane anggur wong raro pangeran. Pangeran nyebut waladina kafaru yatamat tauna wayak kuluna kama tak kulun. Wong kafir iku ora tau mikir Allah. Pokoknya anggur seneng yo mangan. Nak ora seneng sumpek. Wong Islam ora oleh ngono. Wong Islam misalnya lagi rada duwe masalah akeh Gusti cek lemahe kula sing kuwasa namung jeneng. Panjenengan saya ini pulau suka, kita paringi suka. Nak saya ini melarat, dia ampun lami-lami. Terus mana ini mau lami Gusti? Wong melarat tu mulai bah pulau, mulai bapak pulau ni ampun lami nopo sana. Ampun pantas sedih lara ini dia monggo nopo. Ya mana emun?
Lah nek pantese terus nggih paringi kekuatan terus. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil. Delalah diparingi kuat. Ya alhamdulillah. Yo wis. Ke cara surveine malaikat ini melarat kok melimbah bapak cucu. Wah terlatih ini pasti. Ya repot nak ngukure. Wah ini pasti apa? Wah ya repot nak ngukure. Bon wae ngandel kula nggih pokoke urip niku wae nggih napa liyahi kaman halaka ambayinati wa yahya man hayya napa ambayina. Lan kabeh ulama ngarang kitab Dalailun Nubuwah. Ya, kabeh ngarang ulama ngarang ayat Allah. Kabeh wong urip ku balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ya pancen nek wong alim ngerti, ngerti tenan. Jadi yo ngerti tenan. Siklus rezeki ngerti tenan. Tapi wong saiki ono panas panjang ngono wis gue gere ra karuan. Padahal iso wae skenario ne Tuhan Indonesia butuh banyak pembangunan sehingga butuh panas panjang ben stok goto akeh. Yo sing roh sapa? Jadi udah seneng bangun. Lah ana tak ono panas ora ono goto bengo-bengo. Ah, kan ngadepi kuwe wae kan. Lah jajan misale udan terus kok ibu-ibu bengo-bengo dadi ora iso ngeringno pakaian. Kok istisqa dilakoni sesuk ana istibrot ben. Dadi sesuk kok ana istikrar, dadi donga njuk panas perkara ne udan terus ben pakaian iso. Mulane bener Kanjeng Nabi, jualu istisqa ya untuk tersinggung. Ya Rasulullah, mohon jenengan amin khutbah wae iki lho wong do mati kabeh kewan-kewan mergo ora ana udan. Lah sakarep piye biar jenengan di udan. Nabi donga langsung. Mulane cara Abu Hanifah istisqa ki pas ngene mau langsung donga. Donga udan. Ya nyuwun sewu bu Nabi tersinggung, bu ora kaya Nabi atine apik ngono ae. Tapi udan nganti seminggu. Jadi wau ontane do mati perkara apa? Garing. Saiki krana katut apa? Marane Arabia Rasulullah halakatil amwal iki mun rusak kabeh gara-gara kebanjiran. Podho kok lereni kanjeng. Nabi terus Allahumma hawalena wala alaina Allahumma aladzirofal akam lan alal autis. Ayo nak sing nantang istisqa ya dua paket iku nak wani. Ane cara kula ya ana istisqa ya ana ngono ae nggih tak wiling-ilingan nak kowe kawula tau njaluk. Tapi aja dadi profesi, paham nggih. Tak dadi profesi gone ku wae dadine ngene ku wae. Yes, wae jenenge manusa nggih pantes-pantese napa? Pantes-pantese napa? Ya. Tapi siklus iki diatur pengira. Mungkin saya kis pen panas banter pen stop foto aje, kau wayak bangunan wis akeh foto. Kita tu rata apa? Apa sih dikersakan orang apa? Apa? Nah, ben istisqa wae, dungo, pipi kita kau loh isane apa? Jalur. Terus MC ini butuh ngomong no. Ketika nanti tidak mandi, jangan ngurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Butuh diumum no. Wah, nganti radio umum no terus dikasih ukuran. Gak mandi kan? Sakit ya ini kan, jadi diumumno apapun yang terjadi tidak mengurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Bagaimanapun hujan tidak itu hak pangeran. Ini nak mung dungo, nak MC ini orang rasa istisqa paham ya sakit, nopo masa depan ini nopo. Serono si nyalami template darah di dungan yang ngobos kan sakit. Paham ya, itu ceritanya istisqa yang ngerti ini. Uang nak nuruti kepentingannya pas panas yang jaluk udan. Pas udan engkau nak rawano panas yang jaluk sesuai ngatur pangeran. Yang pas Gusti. Sesuai di barbar norak sesuai. Ya Allah saya minta yang apa? Pas. Pas ukurannya sopo. Paham ya, pas itu ukurannya sopo. Sopo, cara semut itu grimis ya wis banjir. Karena semut itu ngajuk banjir, itu grimis tak wis marahi. Banjir itu grimis itu bisa nutup lainnya nopo semut. Sing dipikir pengiran aku etok kabe makhluk ya nopo. Mengenai sholat istisqa kesunatannya ngajak kewan. Ben ukuran pas itu ya cara kewan barang, ya cara apa menurut. Oke agak rata sirine. Ane nak solat istiqo, sunato ngajak nopo sapi, wedus, pokoknya tikus, pokoknya sapi, wedus, macam-macam ni.
Iku nak wong alim ngerti maknane. Mergo ukuran pas iku aja ukurane napa. Aja ukurane manungsa. Ukuran sing dikersakno apa. Kok nak manungsa iku subjektif. Nggih napa?